Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina. Hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Ahwasul khusus selimu alif hazal kitab nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tahqiqu utawi tahqiqe kasunyatane iku ayu kala yen to den ucapake utawa den ngendikake innahu ta'ala sak temene utawi Gusti Allah Ta'ala iku ausola nekakake sapa Gusti Allah tilkar raihata ing mangkono-mangkono ambu ila sayyidina Yaquba maring bendara kita Nabi Yakub ngala sabili izharil mukjizati ing atase dalan mertelakake pira-pira mukjizat. Li anna wusular raihati krana sak temene utawi tumekane ambu ilaihi maring Nabi Yakub iku min utawa minal masafati sangking utawa setengah sangking masafah saka safa al bangi dati saka jarak masafah jarak al bangi dati kang adoh sama niyata ayamin hale wolong wengi masalan ing dalem upamane amara kang dawuh sapa Gusti Allah manaqidha ing manaqid naqadha ing apa jenenge kang rusak utawa umira kang di perintah manaqidha ing rusak lil adati keduwe pengadatan fayakunu mongko ana apa
Mangkono apa zalikan dhuwur niku wau ana iku mukjizatan dadi mukjizat lahu keduwe Nabi Yakub. Tahkike nyatane niki dingendikake bahwasanya Gusti Allah Ta'ala nekakake ambune Nabi Yusuf utawa ambune gamise Nabi Yusuf teka maring bendara kita Nabi Yakub niku netepi dalan kenabian. Sing dimaksud dalan kenabian niku netepi dalan mukjizat utawa nggo ngetokke mukjizat. Mukjizat pinangka nabi karena salah satu pembuktian nyata nek seseorang niku asli dadi nabi ki kudu duwe mukjizat. Nek orang duwe mukjizat utawa ora diparingi mukjizat niku berarti dudu nabi kok nggih. Kaya jenengan ki dudu nabi wong ming duwe munjiat. Kudu mukjizat ning munjiat nek jenengan. Munjiat niku penyuwunan slamet utawa donga njaluk slamet. Munjiat. Jenengan rak duwe wong pendak esuk donga ya Allah paringono slamet donya akhirat. Aku jenenge munjiat. Njaluk slamet. Nek niki mukjizat nganggo ain, mukjizat. Pembuktian karo kebenaran bahwa niku nabi asli niku nek wong niku dikanteni mukjizat. Werna-werna mukjizat iki werna-werna kok ya. Nek Nabi Yakub nggih mukjizate niku salah satu sing nalika niku ketok digatekke dirungokke karo menungso biasa wujude putra wayah tangga teparo kerabate cetha isih 80 farsah. Wah niku rak ya separone 80 farsah lah, 40 farsah. Kaya sing kula aturke contone niku. Cetha isih di posisi ning Klaten sisih wetan. Dadi agi tekan kulon Delanggu. Si Yahuda niku agi tekan kulon Delanggu le nggawa gamise Nabi Yusuf. Lah kok Nabi Yakub wis ngendika inilah ajidu riha Yusufa. Setune ingsun nemu ambune Yusuf. Iso adoh banget kok iso ngambu ambu wangine gamise Nabi Yusuf niku karena mukjizat tahkike. Sebabe nek di logika tumekane ambu maring Nabi Yakub niku ora isih jarak sing adoh banget. Masafah sing bangidah. Nek mlaku ngono ya wolung wengi. Jenengan mlaku wolung wengi. Tekan ngendi kira-kira? Maksude adohe ora kok kesel karo penake iki ora kok ya iki ngrembug jarak sing ngrembug le nanggapi kesel. Iki berarti menganu iki IQ jongkok angger ngene iki. Ken mau ki rembugane jarak sing denggokke ning kesel. Lah iki wis ngaji karo anu. IQ-ne IQ ngisor 80. Iya paling ora ki IQ 105 110 ngono ya cepet nangkep tes ngono. Dadi krungu titik ngono langsung paham ning yes maklum lah kan yo kahanan. Wis kene sing ngalah tak perjelas wis tak ngalah. Ora oleh apa-apa yo ben wis ngalah.
ngrembug jarak tanggapane lempok. Ayo adoh sungsate to kuwi. Jajal mangan ngerok adoh banget sungsate. Tobat. Nek arep dunake TPA kok kerek-kerek. Ya jebul ya IQ-ne niku sing perlu. Ning ya IQ ki gawan. Dadi ora iso direka nek IQ. Gawane gawan IQ jongkok di bawah 90. Nek IQ-ne iki 110, syukur 135 lah kuwi wis nek cara mahasiswa universitas jenenge kumlot. Nek cara wong umum ya jenenge cerdas ngono nek 120 munggah. Ya kaya aku lah usah. 120-an. Dadi merem krungue wis dong tur ngerti arahe nendi ngono ngerti. Iki pangandikan arahe ngendi ngono ngerti. Iya. Ya arep padha ra ngakoni kae asli. Bulan iki tumekane ambu ning Nabi Yakub sing lafate minal masafati albangidati. Saka jarak sing adoh. Nek ditempuh mlaku ki 8 wengi. Jenengan mlaku 8 wengi dikira-kirake tekan ngendi wis. Lah semono kuwi kira-kirane adoh. Nek dilogika ora bakal ngambu apa-apa. Aja nek kok mlaku 8 wengi jenengan ten mriki terus sing duwe ambu niku gampangane ten pojok desa niku wis ora mambu kok. Ya ora mambu. Mbok kena angin banter kae ora mambu tetepan. Utawa jenengan ten mriki terus ambune niku ten pojok pasar kepek riko kamangka ambu batang rak ya ora tekan kene. Nek barange ning kono. Lha niki 8 wengi nek mlaku mbuh adoh tenan ya 8 wengi iki. Do tenan. Ewa semono kok Nabi Yakub iso ngambu lan niku karena pembuktian karo dinggo ngukuhke bahwa Nabi Yakub niku seorang nabi. Le iso ngambu niku bagian saka mukjizate. Wong secara pengadatan nek wis adohe semono kuwi iki wis rusak, ambu niku wis ora iso tekan. Ya mukjizat iki werna-werna. Mula nek omong kudu sing pas. Ngopo to ngopo kae langsung do ngomong, wah nek ra oleh mukjizat. Oh, udu kaya kae. Mengopo to ngopo kok nek omong nek muni, wah nek ra oleh mukjizat kaya nabi. Ora iso nek wong biasa mekoleh utawa duwe mukjizat ki ra iso. Bahkan le omong we ra fasih kleru mukjizat. Wah, kabeh yang iso ngene iki jan oleh mukjizat. Mikirku biyen iki leh ku ngrasake ya wis mati, aku ki wis mati. Ah wis ra iso mikir melek ra weruh apa-apa. Wes anane iki nang nggon sing amba banget. Wah, mati aku. Nek ora oleh mukjizat jan mati aku. Lha ngene iki lho. Iki hubungane apa karo mukjizat ta? Rak yo bahasan iki sing pas. Nek misalkan duwe masalah kaya keten niku iki mentoke nek ora oleh pitulungane Gusti Allah ngene wis mah genah nek niku. Kabeh ming pitulungane Allah dilalae iki wis merem wis ra iso ngengen apa-apa ning bayangane ning alam sing amba banget tanpa dasar, tanpa langit, tanpa apa-apa ketoke ning awang-awang. Rasane kaya kleyang kabur kanginan. Mikirku ya wis mati lho, kok ngerti iki ana wong getak.
karo ngeplak pipiku. Wah pipine iki dikeplak. Lha iso tersadar iki pipine dikeplak. Jebul dikeplak karo sing wedok. Sing wedok bengok tangi bangkong ket esuk kok ngantek ya ngene isih merem wae kaya wong ora ndek tanggungan ngono dadi melek dadi kelingan apa-apa bar kuwi terus nuwun ya Bu nuwun mbahmu kuwi wong cetha duwe tanggungan kok men turu wah aku iki mau nek ora tok gugah nek ora tok keplak pipiku iki mati ya tenan bul sing wedok denger nek ngono iki tak ujo men mati sisan Ning yo tak kira wong wedok ngono kuwi yo ora salah. Tak kira yo ora salah. Lah yo nek lanang yo ming IQ jongkok kuwi mau ya. Diarep-arep apa-apane yo ora gathuk. Lho wong ora peka karo perasaan, ora peka karo kahanan, ora iso tanggap ing sasmita. Ya mah mingkur berat. Mula sing wedok omong ngono iki tak kira yo ora pati kleru. Ngerti ora yo tak ujo ben mati sisan. Semengkor piye? Menges-menges cilik. Nyancing goblok. Semeng menges-menges cilik ireng kayak bodoh. Kluntah-kluntuh. Mula ya sing wedok bengok ngono kuwi. Beda nek ya rada lemu ditokeh. Kuwi rada beda kuwi kaya ya nyanyo. Rada lemu ditokeh nyanyo. Kayak pinter ndelok swasana, pinter ndelok swasana. Maksudnya pinter ndelok suasana niku selalu iso menciptakan suasana sing asik lah. Iku ya rada digendoli biasane ngono. Rada digendoli. Sing wedok kok ulate peteng ngono wis ora sah kokean omong langsung ngetokke montor langsung. Ya Bu ngancane aku kok le rasane kaya pengen mangan seafood weteng kok rada ora sip golek-golek seafood kepiting tengah kilonan kae apa-apa bayangke kuwi kok rasane enak ya Bu ya iki kilo karo ana aturan duit 300 terus saiki metu jajan sithik nek mati sing wedok maune ulate peteng kae mak plengeh ngono kok ya. Ya sik Pak. Tak nyandang sik alah ngono kuwi kowe iki wis ayu wis wangun wae. Ning yo pupuran sithik ndek raketan nganggo FIFA bagoran ra apa-apa. Pupuran sik wis. Jak metu tenan. Nah iki jenenge wong lanang sing memang perlu diman-iman nek kaya ngene iki. Karena wong lanang iki ngerti ngejak lunga jajan wis isih ngulungi 300. Aku yo mingkur anu kok. Cerita kok. Cerita ki dongeng ki ora nyata kok yo. Wong ora ana. Sing ana iki yo ming cilik nyengungus ngeyil kuwi kan. Nek kuwi oke. Gek sing wedok ngantek kapiran. Ngantek tangane kuwi kasar. Wong nek sore kon ngusungi damen. Makane aja apa-apa mukjizat niku ming
miliki nabi. Makane Nabi Yakub ngendika aku ngambu ambune Yusuf nek kowe kabeh isih do percaya karo aku ora nuduh aku pikun ora nuduh aku wuta. Dadi nek saiki utawa demben ngono ya kaya Gus Dur. Gus Dur niku menurut penilaiane wong umum lek muni wuta ning nyatane ngerti sak kabehane. Ha sak kabehane ngendikane Gus Dur ya netes kabeh kok. Kejadian kabeh kok ya lan iki tak gambaran sinonim persamaan saat Nabi Yakub wuta itu kaya posisi Gus Dur ngono. Nek kowe ora nuduh aku ki pikun, nek kowe ora mung semata-mata ngetke aku dalam keadaan buta seperti ini, sesungguhnya aku ki ngambu ambune Yusuf. Kalu mongko padha matur. Sapa wong-wong sing ana ning kiwa tengene Nabi Yakub, ayo anak mantu, putu, kerabat-kerabat sing do nunggone kuwi. Ae tegese al hadiruna wong sing padha hadir ngindahu ing dalem ngarsane Nabi Yakub. Ledo matur tallahi innaka lafi dhalalikal qadim. Ternyata sing do nunggoni tetep maidu. Iki malah jawabane ngono kuwi. Wo urung tak tafsiri jenengan radong ning ya jawabane ya. Mature mereka tallahi nganggo sumpah kok wis. Demi Allah. Innaka setuhune panjenengan Mbah Yakub. Ayo karang anak putu kerabat kok ya nyeluk Mbah Yakub. Iki biyen urung ngegungke Nabi Yakub ora ngono kuwi, Mbah Yakub wong ya keluarga to. Innaka setuhune panjenengan Mbah Yakub iku lafi dolalika yakti ing dalem kesasare panjenengan al-qadimi kang qadim kang langgeng kang suwe wujude wuta. Ae tegese lafi hubika yakti ing dalem senengira al awali sing awali Yusufa maring Yusuf iki latansa kang ora iso nglalekake sapa panjenengan hu ing Yusuf wala tazhala lan ora iso berpaling sapa panjenengan nganhu saking Yusuf. Wa kana khale ana sapa Yusuf ngindahu mungguwe keluarga mungguwe dulur-dulure Nabi Yusuf ana iku kot mata temen-temen wis mati. Ceritane rak ngono kuwi. Walah Mbah Yakub jenengan iki jan nek cara bahasane awake dhewe jenengan ki ngaya-wara. Ngaya-wara ki jedulke berita sing si abot. Ngaya ki rak basa. Wara ki warta berita. Dadi ngaya-wara ki jedulke omongan sing reka-reka abot. Mula jenenge ngaya-wara. Jenengan omong ngeten iku selama ini ya ora tau memahami to ngaya-wara ki apa. Ming waton omong njak ya wis ra apa-apa karang yo IQ 90 peduli. Wis ra apa-apa waton omong waton bengok pokoke anak buahe dosa muka wis bayang banget kok dadi bayang banget pokoke. Ya waton wani ngono bae ya. Nek cara bahasane awake dhewe sing do nunggoni iki alah Mbah Yakub jenengan iki jan ngaya-wara. Ning nek bahasa Quran
demi Allah panjenengan ki kan dalam keadaan kesasar sing lama. Di kesasar iki ora kesasar kleru ning jenengan ki kan dalam keadaan ora ngerti sing suwe karo sing gedereng, bahasane gedereng. Wujude selama niki jenengan niku gedereng ngrasa tresna banget marang Yusuf. Saking senenge tresnane karo Yusuf, mula ngantek sakniki wae grenengan ngeten niku sing ora masuk akal. Ora ana apa-apa kok ujug-ujug omong muni aku ngambu-ambune Yusuf. Iki jenengan iki gedereng saking senenge karo Yusuf, saking kangene karo Yusuf. Mula jenengan latang sahu mboten iso nglalekke Yusuf. Mbok empun to, Mbah. Rasa dipikir jero-jero. Ora sah begitu gedereng wong kasunyatane Yusuf ki wis mati lho. Domong ngono kuwi dhek. Pun rasa dipikir, rasa nggawa susah sing gedlarung-dlarung mungkin ndak malah entek awake. Nabi aku ya nek kon entek awake wis ket biyen gila awakku kuwi. Njak dotok kekuru. Wis anakku Yusuf dotok paeka saiki mbuh nendi. Kene susah ra iso weruh malah sawah dul desa tok dol. Wah. Wis. Dotok kekuru kok ya aku. Wis ra weruh entek-entekan. Mboten ngeten, Mbah. Yusuf niku wis mati, ora sah dipikir jero-jero. Lah jenengan yo ora iso nglalekke tenan kok. Ora bakal iso lali aku nek karo Yusuf. Nek karo kowe gelis. Wong aku iki ngen-ngen kowe iki krungu suarane wis lali kok. Kowe iki suarane sapa? Yusuf beda ora ngono kuwi Yusuf kuwi. Ning jenengan iki tresnane kebablasan wong Yusuf wis mati kok ngantek grenang-greneng. Lemune aku ngambu-ambune Yusuf. Ya mukjizat kok ya iki beda karo awake dhewe kudu weruh sithik. Nek awake dhewe weruh sithik agi komen. Mula nek sing lanang weruh sing wedok ambune wangi kae lagi komen. Lah kok wangine sembrebet ki arep nendi, Bu? Ya iki. Ketake wong wis weruh karo wis ngambu kok ya kok ambune sembrebet ki arep nendi, Bu? Ayo biasa golek bandingan belum muni ngono. Waduh, bulan. Ya kok terus golek bandingan lah nek kok kuwi dialap papane. Waduh. Berat kok iki lah. Liya sing memperberat ya jenengan kok. Nek jenengan iki kelase kelas gentle ngono ya. Kelas gagah. Ha mengkon kelas meling-meling. Garis miring coro. Wis ora duwe ilmu ibadah, ora tau mikir ke akhirat sehingga playune sak kabehane perkara ki ora tau nggo akhirat. Lah nek nding ilmu akhirat seneng ibadah, wah urip niku wis playune nggo akhirat kabeh. Artine memang pendak dina diadepi keluarga ya sak kabehane awak lan tenaga pikiran bondo dicurahke nggo akhirat lahane keluarga niku. Ora kok ming ndableki ora. Ngerti dastere suwek ya wis rasa omonge langsung meneng-meneng nang mancasan tuku papat. Tuku papat niki ya ming milih sing awul-awul ning ngarepan tulisane 10.000.
Apa-apa yo ping 40 nek ngono kae. Ngerti kok ya. Kok ngerti ketoke lusuh lemes ora piye-piye mengleng terus tuku pecel lele. Susah dadi sarwa sing wedok mending ngejeni kalah bojoku ki jan ngerti banget. Ngerti ning omah le tengok kok tongo-tongo ketok saya, ayo terus sing asah-asah sing lanang, barang ngono kuwi, sing umbah-umbah sing lanang. Lah iki wong wedok seneng banget lah ya jenengan iki dhuwit ra tau ngulungi kesate pol. Ya keset ra tau ngulungi dhuwit mula ya. Ngantek sing wedok iki ning jaba omong jan mumet aku lha apa urip ro batang urip. Lha ngono kuwi lha ya jujur to iki ya nek ngono kuwi. Ngantek kebangetan kok ya. Nek gentle wah mesti disayang, disenengi, digendoli ra ono nganggo bandingan-bandingan ngono kuwi. Malah aku ki ora iso hidup tanpamu Jipak, malah ngono kuwi lho omong. Tanpamu wis hidup ini terasa hampa. Makanya semuanya aku curahkan untukmu. Iki berarti wong lanang ahli ibadah nek ngantek iso nuwuhke kalimat kaya keten iku metu saka sing wedok. Niku berarti wong lanang ahli ibadah tenan nek ngaten iki. Semang praktekke. Niki sik engko ndak lali ra sida praktek. Engko ndak ming lali iki engko wis dikeki iki sik jajal. Engko sak awan tekane sore piye kira-kira. Terusane sesuk, terusane. Muga-muga napa sing kita lampahi niki dadi celengan ngamal saleh. Manfaat faedah dunya akhirat ugi diparingi pitulungan saged istiqomah ning ngaji ling ibadah do mengkoleh kamulyan kabegjan dunya akhiratipun. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.